Heeh ya. Pel. Oh, umuk. Kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben penonton sampe colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya lho iki berarti kethek tenan lho. Ora, mencolot 3 meter. Tahu kok mbiyen iki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi medun langsung ambiar nyeprok. Anu Bang Api ya, Bang. Aku. Lah diaturke dulu-dulu mapane Mbogem Gura Kediri. Saben bengi Ayo. nyawa kok ratekan sih? Ra groso. Mencolot kok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ra krasa. Ora. Lemon melumput. Melompat. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya semene. Lah Ramuni, meneh coba. Nggih. Lho Ramuni, meneh coba. Lho Ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku kan mencolot ngono terus sampean nguyuh nek kapan ke. Aku Ampun dibuka to. Coba nganggo. Yen Yen memajang. Heeh. Sing cetha Lah apa ngomong apa? artikulasine. Kowe iki ora memajang. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang. Masih kowe ngono aja mau cerita-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe ngomong apa kuwi. Bene aja mau omongi. Aja mau omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro janur Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Sono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki jenglenge niki lho, Pak. digenake sing misle apa? Ayo. Sing jenglenge niki. Wah nu genjlenge menggak-menggok ngono to. Nggih. Ngono. Ono menenge kene meset kok. Lah ya energi kok ya Mbak Elisa ki Ayo berarti energi. piye aku kon meneng. Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madhep ndi? Ana. Ayo. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Deloke apa tak? Pengen. Jenengan pengen. Ngawur heeh ora le kaya ora cetha. Kembang wae weton. Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu. Kita orang mangap muni aku. Manap muni iki Tanpa rumah. mangap, Rumah tanpa kamu- mengo lho. Kuwi lambe apa kaset kok ora mangap lho. Mangap kok. Lah Loh. mangap lho. Ambeku. Omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Omong lho. Ha. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Endi? Mas Uncek. Ha. Ha. Lah. Lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Gah aku kowe rumah saku. Kowe iki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah saku. Gunung. Iya. Piye? Ora tekan. Rodo mumbul site. Anu to kowe wis kowe. Amit nggih Pak. Amit nggih. Amit arep nendi kowe? Eh? Arep nglangkai aku apa teko kaya Boten. Cenemu arep nendi amit iki? Boten kan kula ke mriki ajeng Heeh. mriku wonten lho. Oh tak kira liwat kene. Boten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih. Seru maju pirang meter anu mencolot munggo. 10. Weh,